Wilujeng dalu Mak Cangi. Wilujeng dalu. Njih. Pesinden ge. Njih, kula nggih pesinden nggih, penyanyi campur sari. Oh. Gawane Cak Percil. Mboten. Lho. Gawane sapa ta? Gawane sapa? Aku ya sing anu sing ngaturi mriki kula Pak Bayan. Pak Bayan. Njih, kula winginane dipun bel pas kepanggih teng Jatiraga. Suarane bele piye? Dindin. Eh. Eh. Dibel kira mobil. Halo lo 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 ngono kok. Mboten, kula nomere mboten gadah iki namung dibel dindin. Heeh. Wong sak dak dindin terus mangka. Asli saking pundi paring asma sinten? Lah kula teng Rembang niku pun dangu sedasa taun. Nggih. Riyen anu gangsal taun kula teng Kaliuntu, Mas. Limang taun ning ndi? Kaliuntu. Eh, lah saiki untune dopo klek. Nggih, terus kantor itu pindah teng Dorokandang. Yeah. Terus saat ini pindah teng Turki, Mas. Turki apa, Pak? Turut Kijing. Paling asma sinten, Bayu? Kula Litiana Sugeng, Mas Nunah. Litiana Sugeng, Mas Nunah. Kuwi iki jenenge Mbah Lurah lho kuwi. Siapa? Pak Sugeng ta? Lah Pak Sugeng gandeng karo aku ya wis suwi lho, Mas. Sadurunge karo ibu iki karo aku, Mas. Pak Lurah kuwi. Njih. Lho, nek omong aja sembrono lho. Gandeng kali kula niku 5 taun. Duwe anak. Duwe anak siji rane ndase. Insyaallah. Enak ya mong cilik nyenil, Mas. Iya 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 iya. Sakoro lah, sakoro. Iya. Mbak Litiana. Njih. Diaturi napa, Mbak? Anu nun sawu. Presiden pun dangu. Pun dangu. Oh, berarti sering nyidani wayang. Nggih mboten umuk lho niki. Alah nyapa to umuk barang digodhok ya ndasmu. Umuk. Umuk iki mesti ora pamer lho, Mas. Oh, umuk. Kanca dhewe niku. Nggih, bagi lontong. Nggih, lha sadurunge kula mriki mau nggih didahar kali Mas niku kula. Apane? Orane kowe-kowe iki lho, ning kene iki lho maksude iki lho, kowe suwi lakmu nembang Mak Cange ben. Ya wis suwe to Mas, ya ora mboten pamer lho Mak Cange. Kula niku ingkang kula dherekke niku dalang kondang saking Yogja. Sinten? Almarhum Ki Seno Nugroho. Wow, sinten mele? Almarhum Ki Mantep Sudarsono. Wow, sinten mele? Almarhum Ki Ento Susmono. Almarhum Mbah Gondo Darman, almarhum Mbah Gondo Buwono. Sik to. Sing kok dereke kok sindene kok almarhum kabeh. Je, pancene kula sinden pageblug. Dadi sing kula dereki dalang sing kula dereki mesti ninggal. Lho kok sok kabeh jeneng lho paiget iki masamu. Ora rombonganku dekne. Oh iya. Mboten Mas, nek niki aman. Lah kok aman nyapa, Pak? Lah KTP ini paiget tak seumur hidup. Iya bener bener. Dadi yo aman. Diaturi napa? Mbok cobi nembang napa sae. Sae napa-napa saged iki yo. Mbak Liti nggih menika. Nggih. Niki luar biasa lho anu Mak Cange. Nggih. Antusias warga masyarakat Suling Gading menika luar biasa. Ora nganggo Suling. Gading. Gading tok. Gading tok iki. Lah bisa iki bakulan brem. Nah, oh, pemuda Gading bersatu iki lho. Warga masyarakat Gading lan iki wonten tontonan to mriki. Teng Jatiraga ngantos macet. Wow. Sebab parkirnya sampai tekan Jatiraga. Ora Mas. Lah nyapa? Perbaikan jalan. Iya wis ben lah. Ben sak jeplake lambene lah. Yes. Nembang napa Mbak? Nembang Mbak ya. Cing, nyuwun sewu. Iya, kabeh iki murid-muridku, dadi aku termasuk senior. Senior. Iya, iya. Pinter berarti. Susu dibantu. Ya ora, Mas. Lah kok iso? Lah wis disedot kene aku ya kopong sak. Ilmune entek. Telas. Nembang. Nyun apa niki anu, Mas? Nyun klasik napa rekreasi? Kreasi, kreasi. Ora ono rekreasi, kreasi. Kreasi. Mas Perjil. Napa? Bolak-balik aku mbok rogo. Sing klasik rumiyin. Nggih. Gendengipun napa biasane? Pelok napa selindro? Kula pelok selindro, Mas. Pelok yo pelok, selindro yo selindro. Nyapa mbok dobel-dobel ngono? Ora kene to, Mas. Yo ora kene. Lah aku njaluk pelok selindro, Mas. Gawe apa? Ya tak dol. Aku tukang ngadol. Pelok apa selindro ku lho. Kula nyuwun ingkang klasik mawon, Je. Nggih. Anu nyuwun gangsaran mawon. Mas. Astagfirullah. Gangsaran yo ora iso disindeni lho. Sing ngomong sapa? Diguyu lho karo yogane. Lah kadang-kadang cakra kembar iki kan cakra ningrat. Ya aku dhisik bakulan roti dadi aku lingku cakra kembar. Cakra ningrat iki mboten ngertos. Gang saran iso disindeni kok. Coba kaya wae. Mas Doyi. Ini kan kendangi Mas. Wah, kerap karo sing kendang. Yo ngerti karo Mas Doyi. Mas Doyi iki yoga paling apian.
aku tahu dinep ning Bloro. Terus ning hotel. Ya. Seminggu ra diapa-apane belas, Mas. Akhire, akhirnya aku torok bayari hotel. Mas Doni. Sing kolu karo awakmu sopo? Sopo? Coba gang saran. Lima. Seminggu bayarin tek 2M. Wah, wah. Kuwi jane hotel apa? Hotel apa? Lah aku nginep wong sak kampung loh, Mas. Walah. Oh, rekreasi gitu. Rekreasi. Oh iya. Monggo Mas Doni. Gang saran lima. Tak duwe. Lagi ora sindene ya? Ini sih kalau tau bareng gitu. Nganggu juket bareng. Mas yo mas jolali esok sore. Mas yo mas jolali esok sore. Mas yo mas jolali esok sore. Robam, Mas percaya? Dalam. Das gua rapi enak loh, Mas. Ada deh. Ya, krik. Malah dijebret. Tapi pun tinggalin dia wakmu, Mas. Sing kepenak. Rasa grogi. Grogi dia kolmu. Wong wis gosong. Mau terima gang sarane ra iso. Iki nggo duel iki lho. Nggih, liyane, Mas. Liyane. Kebugiro mawon. Astagfirullahalazim. Kebugiro ki ra disindeni sak ngertiku lho. Lah gini iku lho. Niku nek umume. Lah niki kula mboten umum nggih saged. Gendhe nggo anu manten kuwi. Nggih. Coba kebugiro si dene. Bukane Mas, turun ning. Alah iya iya. Wis paham ngono dok. Kono iki wis paham. Iya paham kae. Rung ning. Ora ditukone pecel neh lho iku. Yo. Iki si dene apa ya? Gerak dan lagu kersane wocah gendeng lo kersane ya mas yo mas celali esok sore mas yo mas celali esok sore sowo Wong edan. Dijar-jar. Kabeh kok gendenge mas-mas dolan esuk. Kabeh gendeng sak. Cak kemarin namung niku kok. Nggih. Ning ngeling-eling kali Pak Sugeng dhisik. Lha ya, Pak. Pak Sugeng Pak Kades? Nggih, pokoke aja lali esuk sore. Uang ki mbok nembang kaya Mbak Yune kae. Nembange kaya sing cantik-cantik kae. Wong wis tembang wis apik ngarepe. Dosa. Aku dosa. Lah ngopo kok dosa? Kaboten. Wis jane sing penak to, Mas. Wis ngono aman ngono. Apik, Mas. Aman wis. Iki aman iki. Wis aman ngono kuwi. Sesuk sinden ku takon nganggo ngene dandane men cepet. Nggih, nggih. Niki wonten himbauan. Apa? Mau wonten pesen saking Bapak Kepolisian mriki untuk warga masyarakat Gading kalau naik sepeda motor harap memakai helm yang berbunyi klik. Niki komplit bos iki lha jenengan mboten ngertos jenengan. Lah niki iki nembang lak pelok istimewa. Pelok Pakde, copi pelok. Pelok 6 apa? Sembarang sak pelok-pelok ini. Pelok 6 apa pelok apa? Pelok iku, Mas. Lagune apa to? 8. Apa, Pak? Ora enak, Mas. Ora enak. Lah iki tak tombohi 8 kualik, Mas. Metune malah 8. Kuwi lagune apa lak pelok kuwi lagune? Ya lagune dina minggu to Mas. Lali janji ne. No nene no none. Coba. Nene none. Nani nene no nene no. Iya. Nani. Yo yo. Kuwi ku nembang ono kemayune rasane. Nek wis iso ngono kuwi dina minggu sing tak tung. Koe ngati ning tawang mati kok dadet-dader to
lagumu lho. Bahasa iki gedhen, Mas. Oh, soalnya penak ya ngono kuwi. Nek ancen aku suaramu gak iso, mbok liyane apa? Tak lungguh sik aku. Eh, kepisananmu apa? Kita yo underdog to ning Mas. Iki. Niku nek kula nembang mboten ditabuhi angsal. Iso, iso, iso. Boleh, boleh, boleh. Jenengan leren riyen, Mam. Dibangun ini makanya anu malah jelebut rakan-rakan tak tak musik dewe ya. Jadi ini punya keahlian. Apa? Nek kulo jenengan sinden-sinden joget pakai musik. Iya. Niki mboten ngangge musik pun saged. Iso. Mungkin. Luar biasa. Ngangge suara kulo, lambe kulo pun langsung caket. Sing ngomong sapa? Sing ngomong sapa? Sopir-sopir. Sopir-sopir. Bisa aku joget. Saiki. Saya mari bar miskram limolas sih, peng limolas lah Mas Agus. Roti awakku ora kepenak. Nembang? Nembang. Apa joget? Terserah Mas, jalo apa. Aku tak turuti. Jogetanmu lho, joget. Iki nek ora aku pintar ning Gading ora tak tokni lho. Alah alah. Lah ngomongi gede-gede kebas setruk bobot dulu. Ora sesuk-isuk telu. Yo wong ayu ora iki kentok to Mas. Oh, sayu ayune yo ora ngono kuwi kok. Masyarakat kene ngerti lho kae lho anu sinden sing nganggo kebaya ireng nek disawang jan ayune kimplak-kimplak kaya dudu gule. Alah alah lah guyu gule kirek lho kok. Mas aku ngono mbok jok-jokne. Sing ampek lho, malam ini disiarkan 8 channel. Iya, ada Sigit Channel, Juve Multimedia Record, Juve Budaya, Lukito Laras, Haji Sun, AGS Digital Pro, Eco Visual, Shooting Panggung, Gatot Jatayu Channel, 9 channel. Ya. Niko sing terakhir enten channel Liti Kuprit. Oh iya. Niki channel ini. Channel kula. Subscribe-e pira? Loro, Mas. Sopo kuwi? Kuwi karo bojoku tok. Coba-coba ya joget. Joget, joget. Kula sing ngegongi mau aman lah niki. Iki sing ngegongi. Ku. Hormat. Ju. Lah ndak. Ku. Delong tong. Delong tong. Alah. Delong tong. Alah. Delong tong. Ayo. Tok tak tok ku tok tak tok ju tok tak tok ku tok tak tok ju tok tak tok ku tok tak tok di dang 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 dong dang dong Niku tasih alon. Nijane sinden opo kirek wis aku. Niki gerakan, gerakan baru niki. Coba alon nah, cepet male lho. Enduk, enduk. Enduk mes-mes mesem. Nah, meripat kiri, buak kiri. Nah, meripat kanan, buak kanan. Picek. Asik. Ayo. Tok tak tok di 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 dang dang dang. Dong dang dong. Kaya herder ya. Nggih. Nek mboten kula mboten saget. Jenengan riyen anu, nate mireng sing lagu walang kekek. Bu Wajinah to. Sae to. Niki lak niki di diatur niku. Pilok niku. Dina Minggu. Pipi padat. Aku lak lali aku. Aku sosok lali. Sedaya niki mengandung musik. Iya. Saestu niki lho. Muni. Pilok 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 padhe pilok kadhe. Pilok Pak Min. Nggih dijajal riyen dijajal. Ayo jajal jajal. Iki lho mesti sampean eling wedi. Dina Minggu. Nggih nggih dijajal rek. Muni ne nopo? Oh iya. Nek sing tengen niki wonten adani. Oh. Tet. Lah iki lho sampean eling mesti. Tot. Lah eling to sampean. Tet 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 teret tet tet teret tet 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 tet. Kira mboten. Iso disilih kali sopir-sopir bis. Nggih. Ayo dina Minggu. Dina Minggu sing tak tung tet tak ding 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 kuing ngatut tak ding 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 ning tawang matot tak ding tet tak ding ding tut nganti lingsir srengeng tet tak ding tak ding tak ding ana ketut tak ding ding aku nunggu kontot tak ding bengal tet sudut kira piye tenadane piyambak hebat piye sing ngene apa suarane sing ngene piye pak tet tut
Aduh. Lah kok tuh orang, kan kok aduh tuh ya. Kebanteran nih kok. Bahasa ini kok kebanteran. Bola bola rusak musik. Cepet, cepet. Dina minggu sing tak tumpel. Kowe ngadut ning tawang matot. Ayowe ya. Ayowe ya. Tut nganti lintot sengenge tet. Tut karo koto. Atret karo toto. Dodot. Ya. Oh, betul nisan iki. Kok iso kluthuk-kluthuk. Kluthuk-kluthuk. Ya ben presidene wis numbang. Lah niku kon, niku kon. Ampun, ampun niku. Lintu mawon. Numbang opo-opo ki awakmu ira. Ajene wake tembang tapi yo aku ngalah ra apa-apa. Juh, opo iki tembangmu opo? Gang saran gebugiro. Sinten, Bas? Hah? Eh, ben nembang gae si wong si Mbak Ima, Mbak Eni sih. Wong loro, Mbak Ima, Mbak Eni. Monggo, Mbak Eni. Suara suling umandang suara ne. Dalu Mbak Eni Mbak Ima. Sugeng dalu, bali. Dalu Mas Sing. Niku tak kon dampingi meniki Presiden Mbak Liti. Tang Batang. Kok Batang, Mas? Kuwi nyapa? Malah Laden. Kuwi ki nyapa ngurusi ngonoan kene lho kok Mas aku. Kuwi engko wis badurusi cacah, wis urusane iki ngene kok ngurusi. Lah kuwi serabutan lho, Mas. Serabutan tet. Lho, nyapa kok nyutari? Wis rampung le tatet-tatet. Ilejeng dalu. Ilejeng dalu. Dalu, Mbak Liti. Nggih. Aduh. Dangu mboten kepanggih. Lah kabare riyin sak pantaran kali kula, Mak Cange. Nuwun sewu niku Suban apa tumor? Mas. Niki nuwun sewu niki gelungan niki saking kala wingi tumbas saking Singapura asli. Dadi wig asli Singapura, kula bulet seperti ini. Ini dari Singapura nuwun sewu, Mbak. Niki Singapura. Ini Bangkok, Thailand. Terus ini juga dari Jawa, Jawa sini aja. Lah karet iki teko Tuban, Pak. Ya, cok. Nyun sewu, Mbak. Nggih. Lah niki nek kala wingi niki dinyang kalian tiang Malaysia niku mboten kula paringke. Lho sebabe? Dinyang pinten lho? Dinyang sak M. Sak M, sak M oke. Lah ning ngono lho, mong ngono ae kok iso ora dientuk. Dituku sandase, Mbak. Dadi ora tak kene. Iya. Saking pemuda apa? Nyuwun tawang mangu. Oh. Ya dino. Nggih, niku wau lho. Dino Minggu sing tak tunder. Kowe ngantuk. Ning tawang matot ae ae tet ae ae tut. Mbak ini yo iso lho kupinge yo muni lho Mbak ini kuwi. Mboten Mbak. Mboten muni yo ini. Ono tak jajal. Lali janjine. Oh, coba Mbak ini Mbak Ima ya. Yo digarap ndang duco. Yo buka kendang. Ora sanggup Bengawan Solo ngono. Heeh, ndak. Ora kenunggu di seneni Mbah Gesang ngaruh tutup-tutup ini. Coba ayo lali janji nih ya.
Nggih, matur nuwun. Wah, iki ya ditunggu ni Mas Jamak barang sembah. Nggih. Wonten wah dikirim kopi Pak Turyono taunan. Sembah nuwun, sembah nuwun nggih. Iki komplit kanca-kanca do nunggoni menika, Mas. Nggih. Wau sak kanca bareng tekan kene, wah wis diampirke Mas Eko. Mas Eko menika bendarane Cakraningrat Fans Club. Oh, ngaten. Diampirke nang daleme Mas Pipit. Nggih, sembah nuwun Mas Pipit wis wah wis diupeni teng mriku. Sembah nuwun, sembah nuwun. Coba kuwi sing saka Blitar iki ta? Blitar nggih. Heeh. Nggih, Nang. Yosidian Prati. Yosidian Prati. Slendro Songo. Wah, iki padha-padha Jawa Timur. Oh, nggih. Wis genah jagoane lak niki, Mak Cange. Nggih. Niki role Blitar ngene iki. Rol. Coba dana longso zaman de zaman rekoso urepan senang nyel gudeng nerasa ngomel hati kutu tenteng nyempete gawe karo sengen ulah to coba deng yen dikongkong ya seng temen. Wey, masih bersama yuk sak dikancane yuk sak dikancane. Niki lah niki genah nyanyiane kedah sing apa? Sigrak bos. Duet karo kowe. Lah nggih. Lagune apa? Sembarang. Kowe eh. Niki wau wonten pamundutan. Nggih, napa? Sampai Pak Slamet caping gunung mandhapipun podhangku. Weh. Dijenggleng. Oke, aman, aman niku. Oke, oke. Niki wis pinter jenggleng. Aku prei ra jenggleng kok saiki, Mas. Lha nyapa? Gendhise trauma. Tramanya apa? Derek dalang galek niku ampang panggungi ambruk.
Siapa? Melok Mbak Suki. Wayangnya ambruk itu, TikTok yang rame itu. Ini jengleng. Yukan. Kasaben bengi. Yo, iki lho karane. Iki bakoh panggung. Nah, iki segenah ra kaya dingi. Saben bengi. Sapa sih sing jengleng? Kula riyen. Oh, percil sih. Kula riyen mantra terus di terusne karo batang-batang. Sehat, Dek? Sehat, alhamdulillah. Nyawa. Go. Bari kudune di ngenek-ngenek niku. Dipatne. Iya. Kita ya ora mantep bolas to jenenge. Tak usuti sik. Kowe pira, Dan? Kowe pira? Pindho ya? Pindho. Oke, tak lapis sik, Mas. Jenjelenge pindho. Yen memajang. Dilap, bekasi percil loh. Oh iya. Yen memajang. Among kanmu. Janar kuning, janar kuning, janar kuning, janar. Pindo, Dad. Hei, Mbak. Mbak Batang. Aku sang ngulap dewe. Kok mau toke kok dodo? Bekasi wong-wong is. Podo duwe ini kok sama inceng-incengan. Hei, gue pengen piro? Dua. Aku pengen bisa. Lima. Ye. Lima. Kuat kok ini. Kuat. Dek, ini ada postur tubuh nih loh, postur tubuhnya dubur. Ini tadi lanang apa wedok? Aku lanang ya, Mas. Ya iya. Coba. Anu, apa kiki kiki di cepat, cepat. Nah. Lah kan sesama perempuan jaremu. Eh, cucu lanang kuwi yo, kuwi lanang to kimo. Bulan mbok cekel ngenane iso. Alah tenan ding ngenane sing nyekel ngono kok iso biayaan. Ngene. Bocah kok suruh Mas aku. Iki lara aku sing anu wis ora iso lho, Bos. Ya bener. Iki opo-opo lara karo aku wis ora iso. Nah, mbadok. Mbak apane yo? Iki jare nek. Wola. Lanang. Lanang. Lima, Bro. Kembang. Oh, urung. Cok, urung. Urung wayahe bro. Urung goblok. Ya pemanasan ora oleh. Urung, Heng. Sing kamu iki gede awan, mosok. Ayo, urung. Ki banget cepat. Cepat. Gua ilang neh. Ngerti, berang nak iso. Mbok jupuk. Oleh ku nang ning toko Mas. Mas apa? Mas Mus. Mas kawasan. Mas Sigit Tarianto. Ayo. Pelimo, Cak. Kembang. Wah. Mudaro, heng. Blok. Maju lo ngah cepat. Apa iki? Majunya apa iki mundur? Cara peng. Lah kendane kowalem aku wes. Oh, rada cepet, Mas. Cepet nata. Tulu ting dangdet ngono, Mas. Gunung. Gunung. Oh, cici loro telu papat. Limo, aku percaya nek tenagane percaya. Wis istimewa. Terus, Mak, terus, Mak. Wis ta? Bar bar ngombe obat mentok kapsul. Pacitan. Tung tung. Op.
Ayo, siji, loro, telu, papat, limo, enam, pitu, wolu. Kuwate kaya ngomong. Rasa tenang. Wah. Tibake rasa. Mboten enten apa-apa nih, wolu iki ya lah. Niku tak sih. Ini jamu apa? Mentok kapsul. Oh, ngono. Aduh, iya pokoknya. Wolu ini gue selilit. Tak tandangi kok, Pak. Oh, 15 kuat. Isik kuat berarti. Piro? 15. Alah genteng to, Mas. Iya. 15. Tenang. 20 kuat. 20 kuat. Apa meneh 20? Ya. Ayo. Panas. Siyo. Mas. Op. 20. Siji, loro, telu, papa. Gayae niku gayae gayane gaya ngoten niku model ngoten niku padahal nggih kiyat enteng sinden 20 ae apa sinden wedakan ora rata gulune ireng niku klentrekan oh klentrekan tipe riane kula klentrek isik kuat berarti iki ya apa le sing ora Mas Sugeng napa ora nyapa-nyapa Yuk, Rono ke Pandu Pororo mau catat Pororo. Iki lo. Isek sama. Isek. Pak Sugeng nyuwun piro? Dah. Lah Pak Sugeng wis sak kuatmu. Pindu. Pindu ya. Pindu tak? Pindu. Alhamdulillah. Tambahnya 30. Nah, kula 30 loro. Jadi 30 loro. Ndak ndak wis loro ae loro. Loro sing penak, loro sing penak. Mumbule rada dhuwur jajal. Jajal mumbul wis ora. Masak mumbul kur ngono. Mumbul jajal jajal piro? 1 loro 3 mumbul. Kurang dur, kurang dur, Pak. Kurang dur, kurang dur. Siji, kurang dur. Siji, loro, telu. Peng limo, sak mono kuwi. Sak mono kuwi, weh. Rasa dhuwur-dhuwur semono. Wes, sak mono, rasa dhuwur-dhuwur. Isin jaluk sapa? Pak Sugeng. Pak Sugeng lho. Pak Sugeng. Sak loncatan iki selawe lho, Mas Tarik. Apa enak? Eh, kono ngono. Sak mono kuwi peng limo, wes cukup. Panas sudan aling-aling cah. Ku yo loncatane kaco siji loro telu papat limo mati mutiar aku terus mati wis ben mati ayo Bicarane ya. Dadi wong-wong lak kutu. Pancen opo sih? Apa? Nana. Kotuk ya apa, Mak? Nana. Nadian wadon. Sarto. Lanta. Lara disampirke. Ambil ke minumane banyu bane ditayubne cara tuban enggonmu heng iki heng mergo daerah Saleh ternyata Cak Percil okay. Itu tayupannya sudah masuk ke area Tuban. Wong ngaten nggih mriki iki. Dek mau awan yo tayupan ning kono. Nggih ngaten nggih. Kowe kono, kowe kono, aku kene. Nganggo nganu yo. Halo. Okay. Caping gunung, pedang kuning. Ngono cara kene ngono iki. Halo. Caping gunung, pedang kuning. Duka bonang. Duka bonang masih nggih. Cang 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 cang
Suara sindir ya. Terima kasih.
ingsun pikat puluting bando. Luar kene iki yo nggon tayub yo nggon ketoprak sik ya seluruh sik. Oh ngoten nggih. Kanca-kanca ketoprak Wahyu Budaya, Mas Pendi sak kanca Don Nenggani. Dan nggih. Komplit boleh. Komplit sale nggon wendala. Ana to Wahyu Budaya pimpinan Pak Kodir nih kok. Pak Kodri. Kodri. Kodri Kodir. Sembanun banun. Wah, wis pokoke sukses kabeh lah Kodri yo. Nggih. Ora rame toprake. Heeh. Barang kok rame ning luar biasa. Nggih. Coba Mbak Yosi, okay. Pak Sugeng, ketoprakan Mas Dilok orang kita Mas Dilok. Astagfirullahaladzim. Lala, sinten. Yosi. Lakonin apa nih? Lakonin apa jenanyu nih? Patih lu gender karo. Oh, Anjasmoro. Saget. Anu si. Kesageten nih. Panji. Panjasmoro Bangun. Oh, Panjasmoro Bangunan. Damar wulannya gue laku lu gender karo seto. Tukang. Lu awakmu pantes-pantes sih. Udah gue wong ganteng. Gue wajah ini damar wulannya kaya awakmu nungguin. Wow. Wih, sedang ngopo. Gambar ulang sedang ngopo. Ya Allah, ya Allah. Tuk. Omong, dah ngomong. Kurang petete. Gambar ulang. Saiki to. Saiki. Tau ngarep. Nah, aku tak ngenteni ning pinggir pilar kok kayak gitu. Metu kapan? Dajeng Anjasmu. Piye Kang Mas Damar Wulan? Saja elemu ngaret ki mau wis rampung po, Bung. Bener dajeng. Kok ketoke kowe wis leren? Aku yo perkara leren ki yo mergo kangen marang sliramu. Apa yo ngono to? Kowe iki jane ket mau tak anteni lho, kok ora teko-teko. Batinku ki apa rung rampung Kang Mas Damar Wulan ki leng ngarep. Iya. Yo suwi men. Mbok yo sing sabar awak. Wong aku ngarep yo ora ning dindi. Yo tetep ning candingmu. Nah, ning rumahku yo suwe banget. Kok suwi men. Hei. Tak mesem gemuyu. Wani mlebu nang Taman Sari Kepatihan Mojo Pahit. Diajeng. Sowo. Guyu, Dek. Iya, Kang Mas. Diajeng. Iya, Kang Mas. Iki ketoke kongkonane Pak Sugeng, tarian RT. Ora ngerti. Hei. Sopo jenengmu? Lan saka ngendi? Hei, guyumu. Pelek men to guyune. Nggih. Pawongan. Iya. Aku kang aran Damar Wulan. Banjur sapa ke wani mlebu ning Taman Kaputra? Aja guyu. Lekno mripatmu jembarno talinganmu. Tepungno. Layang Seto, layang Kumitir, putra Dalem Haryo Lugender Kang Minulya. Kowe aja sok asal ngucap ngaku-ngaku nek kowe putrane Paman Patih Haryo Lugender. Mergo aku wis didhawuhi Paman Patih. Sok sapa wae sing panunen. Sok. Apa ya nek Damar Wulan bahas panu iki lho. Sok sapa wae sing mlebu ning kepatihan kene kudu nggawa tapak asma. Ora iso. Yen ora nggawa Bali yo. Oh. My god. Oh my god. Ngono to karepmu. Heh. Rene ngopo? Najan awakmu ndek aku dhuwur. Wali. Wali. Bener. Najan kowe dhuwur aku ndek. Wali. Dhuwure ngene, Pak. Najan kowe dhuwur aku ndek. Dikira aku ki wani karo awakmu. Piye ta iki? Piye? Wani kok. Aku wani karo awakmu. Tak eling ki pisane. Kowe bali nang papan kene. Apa aku gendeng kok eling? Eh? Apa aku gendeng? Mosok Damar Wulan dicengkiwing. Kang. Wasar dhewe lho, Kang. Lah. Lho. Jangkrik. Iki ngono kakangku lho. Ini. Woi, karo sapa ki sono masuk. Ya. Wes sono tamu ki sono lho. Yo Mas yo. Wes kirim sing. Yo. Utau mau ngintung mau. Tumau ditemu apa? Iki nopra apa? Lah apa ini omong ra jelas belas. Iki bahasane setro kalau komentar kowe rasa ngerti. Rasa ngerti kowe. Jenengan
Raden Mas Seto dalah kumiten. Nyun pangapunten Raden. Mengine kumat ya. Sing ajari guyu ngono sapa kowe? Niku lho. Sinten, Pak? Bagus. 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 Alah Mas Agus. Hei. Nyun pangapunten Raden. Sumingkir saka papan kene mumpun durung taat dadekake ajaran perang. Aja kasar-kasar to, Kang Mas. Kan yo mesakne to. Hei. Nyun pangapunten Raden, Mas Seto dalah kumpul. Handang to, Le. Kula mboten mangertos. Kowe kok wani-wanimu mlebu ning Taman Kaputren kamangka. Mas, kuwi kok ana kekasih hati. Menengo. Kula nyun pangapunten. Ora segalak-galak ya, eh. Weh, kula mboten mangertos, Le. Aduh. Siapa no? Kuri, Pak. Eh, aja. Eh. Rekan apa? Aduh. Iki Taman Kaputren. Aduh. Ter. Orang ngono carane. Kowe nek wis wani. Aja kasar-kasar to, kowe ngono calon bojo. Wes seso. Wes ora tak boleh to bener kowe bongsir wes sama bener sama. Eh. Apa jrekan aku ki wong wes mari bajal kok seruan ter bareng. Ayo. Cepet. Iki omongane ketoprak kakan bon karo juragane ora cetha ngono iki. Malah guyu, eh? Guyu, nangis. Raimu kaya guyu. Aku kono mas. Piye? Sapa pak? Piye? Mosok milu tok prapisane gagar otak. Maksudnya piye? Ijol dabuan. Oh, loro. Sampeyan dadi apa? Sermu dadi apa? Kene loro. Aku yo layang seto layang kumitir. Seto kumitir no. Oh, damar wulan. Aku damar wulan. Sampeyan damar wulan ke bapak lo gender. Iya sembarang. Oh, kowe mau dobel dhewe. Hush. Urung. Urung goblok. Kelire rong dibuka kok kowe. Layang seto layang kumitir didobel hengki. Oh, didobel. Oh iya. Pemanasan. Turup. Diajak. Piye Kang Mas damar wulan? Kowe kudu cedhak karo aku. Iya Kang Mas, wis sawetara suwe tak anteni tekamu. Kowe kok suwe mantan ya jane dadakne. Main toprak ora badminton, Beng. Panasan. Tresnaku ora bakal wah marang sliramu. Semono uga aku, Kang. Tok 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 ayem. Wates napa, Mas? Wates napa? Toilet ndi, Mas? Iki lho, toilet kok kok tak kok ngono. Lah kowe teko ndi apa? Ijih, wonten dawuh katimbalan Kang, Mas. Duh! Ijih. Eh, guyune segagah. Pripun? Oh, iya. Lali ya. Kok. Ya orang kurang ngerti ya. Kita kok enggak penak to iki kok. Yo aku iki sing aran Raden Seto. Lah aku mitire ndi? Mitire ndi? Dani. Kulo gak ngerti. Sapa kowe? Wani mlebu ning omahe Pak Sugeng. Kepatian, kepatian. Nggih kula kang aran Damar Wulan katelah Damar Sasoko. Damar Wulan. Iji. Bocah saka ngendi? Duka. Palu Ombo. Kok wis lancang wani nyedhaki karo adikku Anjasmo. Oh. Kula diutus kalian Rama, mo. Ene apa le? Iki ngono jodohku lho Kang. Iki wis pali lair Rama. Dadi sampean yo ngopo ngono lho kok nesu-nesu? Iki lho Rama paten lho gede lho. Soi. Hei. Dapurmu matamu. Aku ramamu. Lo gender. Kurang aja. Lho. Anak dirakai. Iki opo? Iki cerita. Jujur cerita. Aku mbok go kalah-kalah terus. Toprak sutradarane tak gawe dhewe. Ngono sewu. Opo iki sewu? Cerita toprak iso. Aku wis 5 taun mbok ngono-ngono terus. Lah iki aku bales. Maju. Opo? Opo ana cerita karo maratu? Cerita karo maratu wani lho. Aku
aku. Ayo, terus no. Aku kangaran. Terus no. Kencono. Terus no. Ayo, terus no. Eh? Terus no. Pak, kerasmu mung patih. Terus no. Wani, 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 wani. Hei, siapa ini? Hei. Tol. Hei. Bebek biru mau ngantemnya. Eh? Siapa ini? Aku asistennya kencono. Matur nuwun, noprakmu wis apik. Pres. Aku bose toprak. Pak Kodri. Pak. Ngene, kowe wis utang pirang-pirangane wulan. Sori, Pak. Bon. Guyon nembange malah guyon. Toprak ya aja ora oleh digawe guyon, goblok. Gandrung kleru, gandrung kleru. Cakepane gur sapa manis kaya sira. Manis kaya sira. Liyane ra iso. Liyane ora iso. Enten-enten napa, Pak Kodri? Napa? Lah wong nembang ora iso. Ngono kok jaluk gandrung. Lho, sapa sampean, Mas? Aku asistennya sampean kok bingung. Layak tak golek-golek mbayar utang ora enak bayar utang. Pemain ketoprak sing banter sih to. Iki ban terus kowe. Ora gelem balekne sing dituntut aku karo Pak Kodri. Sorry to Mas, lah aku nek topo gur cakepane tan samar pamuring sukma. Kurang ajar. Samar pamuring sukma kuwi to. Sopo kowe? Asistennya Pak Kodri. Wis yo, Pak Kodri. Sing nanggap niki Pak Igit. Aku. Sopo? Apa kowe sebagai apa ning kene? Aku sopo? Kok ngedian? Yo wis. Aku ora